piye to carane nyedeki rondo iki piye? Nek arep serius ngono ki lho piye? Nyedeki rondo iki gampang maksudku ngono. Lah yo gampang piye? Maksud iki lho gampang piye ngono lho. Ono anake tukono panganan, tukono apa, tukono klambi. Anjay ya. Transfer duit nomor loro. Wayah udan ngene iki ya mesake sing durung duwe bojo. Lah nyapa? Anane ya mengkeret tok. Anane ya mung ngopi, udet ngopi. Lah arep piye neh tara yo ora duwe bojo. Enake yo gur kopi. Sakeman to kono lho ndang jajan yo. Jajan. Yo eman-eman duwite. Lek golek dirangi panasen udan-udanan kok trimo dienggo jajan. Rasa kaya wong tipes, rasa kaya wong susah. Jajano. Enake mung sedilut pisan. Mending tampet. Dengkulmu lho gini ya. Matamu. Sesok-sesok nek clik ora usah ngkon aku jengking. Iki lho kelakuanmu bludas kabeh. Aku kan sing ngomong to, lek kok ana gombal. Lah kowe lho malah ngomong, terusno, tak sengkane sisan. Wis ngerti to bedane wong sugih karo wong kere. Lah wong kene ngrasake dadi wong sugih kuwi urung tau kok. Lah emang bedane apa? Lek wong sugih sithik-sithik blonjo, sithik-sithik blonjo. Oh, iku nak wong sugih ya, Mak ya. Lah nak wong kere? Blonjone sithik-sithik. Ya. Gak tau ndek blonjo akeh. Lah kok iso ngono, Mak? Penyebabe apa? Apa duwe mesaitik? Ya. Oh, alah. Iya, Mak. Duit kur saiki, utang sisane, Mak ya. Kuwi wong kere, Mak ya. Napa wong lanang lek nyusu kok merem ya lek melek samarepku ku ndak keculek pentil Mas. Wis jan ngono dadak ditakonke. Ngene iki lek aku jawab ngene iki engko cocokku sing diucap kanan kiri wong kalian ki lek tekon ya semrawut. Ora tak jawab wis gawe ditakon. Arep dijawab yo jagerne dunia jan perislikan ngene iki jan. Gemes aku. Urip sepisan ae kok ya jantenan lho. Duwe barang siji nyelempet. Nganggur pisan. Mek gawe dalane banyu liwat tok. Nek dalane oyo. Walah, opra yo banget tenan to yo ya urip iki. Ngono sik enak sing ngomong. Kok nayeng, kok buntu. Ayo kono. Opra yo wedi aku iki. Apa solusine iki lho? Apa ya jan solusine? Asline aku mbiyen iki kembang desa lho. Nggih rebutan para cowok kuwi lho. Lembasan barabi duwe anak lho aku kok dadi kembang api. Kesumet titik no meledos. Krewet. Lah marane aku ki mlayu rene, mlayu rono, nguber iki, nguber kae. Saestu Gusti, sedaya pun kula usahane. Mugi-mugi kula pun mboten asal keselit tok, tapi asal barokah. Aku heran karo si jenenge wong lanang iki ya. Lah nyapa? Lek telepon nyapa kok mesti njeluk vikol. Hah? Tara yo ben marem lho. Telepon biasa lho ndak marem kenapa? Telepon biasa ngalane radio, enek suarane enek wujute. Apa kamu nggak tahu? Raiku ki lek di vikol ki penyok, ngerti gak? Penyok. Ora apa-apa, sementing isone ra penyok. Gremet tak diitul, ku tak pekangkang ning ngono. Ya ndang to nek wani. Enak deh, enak. Ora lho, jane kowe iki cintaku apa musuhku to jane kowe? Jadi selama iki awake dhewe barengi nganggepmu apa? Kowe bandino ngejaki Pak Duwe to silit tenan. Lah piye? Adem ayemi ora enak senine blas kok. Hah? Jalak cedek tumpak ya tenan lho. Tumpak ya tekak. Pinjone jeleng. Alah kaya yo oh. Emosi aku suwi-suwi yo. Cedeke gayane walus. Adoh nek ngejaki gelut iki nyapa tak tekok nyapa. Lah wong kowe galakmu ra umum kok. Iso-iso mbok kabruk aku. Lah nek adoh kan aku aman. Ngerti kene iki tukang ngamuk sik ben dina dijaki padu tenan.
Toh yo sengaja dijarak kok. Kudu tak tengkek. Kalau. Beh. Ya Allah. Dadi wonge mbok yo sabar ngono lho. Ora usah gedhe emosi. Aku ra iso sabar loh, sayang. Aku ra iso sabar. Tenan ra iso sabar aku, sayang. Angger mbok niati yo panggah iso. Kudu tak tengkek. Keren kowe ya. Sing mbok tekek ndi? Ngisor apa dhuwur? Emosi aku suwi-suwi. Lah aku mau wedi nek wae emosi. Pecah apa tuh meneh? Pecah apa tuh? Lah iya ben rame ya. Rene. Wah, ini nang adohan kowe iki. Ah. Tarah aku nek cedhak wedi yo. Mus, Dalem. mus. Nyapa, Dik? Lagi apa? Lagi leren iki lho. Sibuk banget ya. Iya, Dik, garapane akeh. Kawan, telepon ya. Iya, Dik, tapi sedilut ya. Sedilu nggak apa-apa nek awakmu sedilu. Makasih ya pengertiannya. Aku kangen yang sampai Aku yang ngono lho, Dik. Lah tapi piye garapanku gak kena ditunda ya. dulu ya. Kondisi, nek awakmu capek, mesti rehat. Iya, Dik. Kesehatannya nih dijogo. Kesehatanku tak jaga kanggo awakmu. Ya wis, apa lanjut kerja. Hati-hati ya kerjane. Nek gue kerjanya sing hati-hati ya. Iya, Dik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dadi wong wedok keras kepala, susah diatur. Kayak sapa sing gelem ngepek. Ora perlu basa nangis. Yo kok jaran get-geti. Emang aku ngurus. Lah mbok urus apa ora? Kowe urepe wis tak urus ra tak gagas. Lah nyapa ngurusi uripku? Emang aku urip dinggo nyenengke uang ngono. Aku urip ben kuwi seneng aku. Yo kudu. Kok orang ngurus? Aku ora peduli karo uripmu, kenapa kowe terlalu ngurus uripku? Aku iki mur ngomong. Itu urusanmu. Hah? Itu urusanmu. Manur, umumnya manuk kan iso mabur. Ya bener toh, manuk mabur. Lah kok manuk ki kinggur mantuk-mantuk tur kaku apa kejang? Heh. Apa to ki? Manuk kaku. Kejang. Ayo. Iki pura yo watos terus sentik-sentik ngono biar jan kok gak suka aku sing dibahas ki lho isine monak manuk janoe kok apa to ki? Wong edan kok ya genep ning kene kabeh lho yo. Sok kepikiran manuk atos kejang-kejang bar. Mbah. Mbak, info utang sing dibayar matur suwun. Aku kerja terus kesel wis anjuh. Matane. Lah rumangsane iki apa bange mbahmu? Tak omongno. Makane wis dadi wong lanang kerja. Kowe ngerti gak? Kowe iki wong lanang kudu berjuang. Wong kowe iki berjuangnya belum tentu dadi tujuan. Tak omongno. Kowe ngerti gak ilmu manuk? Manukmu kuwi lek esuk subuh kae ngejak tangi, masih ora ditangekne. Mergone nyapa? Kuwi ngejak kowe subuhan le, gek bar kuwi kerja sing mempeng kok kejalukamu klemah-klemah oleh duit ngono ben iso nyaur utang. Bamput. Kowe ngerti gak pesugihan arep dadi babi ngepek kuwi lho kudu dadi babi dhisik. Lah kok kowe penak men klemah-klemah oleh duit, Cuk. Lah rumangsamu apa bange mbahmu? Kerja ampre ben iso nyaur utang. Bobol tenan kowe iki. Ndang rapi. Lah kowe iki sapa merintah aku iki? Wis gede ra rapi-rapi. Barabi bah ora urusanku to. Sunat nek ngodalan tok. Rapi. Menawa kowe gak ngerti, tak wanehi ngerti ya. Nggonku lho ora nggo dalan uyuh tok. Sok-sok disili wong-wong kuwi lho, ditempel. Anjay.